napa Sigra tandang resang bayu siwi ore tungkul manembah anglir boyo kontap ya jagat ya dewa ya bathara ladalah durung suwe anggonku ngancik gunung Sapta Arga wis kepapak ana satriya gagah prakosa dasare ya gedhe dhuwur trapang brengose melang-melang dadane sak tebok jembare pating granteng otot bebayune mara diage sajarwa. Kowe kuwi sapa, Gus? Kowe tambuh karo aku. Iki bocah Saptaarga panenggak Pandhawa Bratasena jenengku. Kusik. Kok malih slendro rasaku? Kowe kok kandha Pandhawa, aku tak takon wong tuamu lanang iki sapa, Gus? Swarga Bapak Pandhu Dewayana. Loh, ibumu? Kunti Talibrata. Kowe ponakku dhewe, Ngger. Dasarmu apa? Dasarmu apa? Wewatonmu apa nganggep Bratasena ponakan? Ngene Ngger, sumurupa. Biyen Prabu Kunti Boja kuwi duwe putra cacahe ana 4.
ingkang pambayun utawa sing barep yaiku Kaka Prabu Basudewa. Angka 2 ibumu Kunti Talibrata, angka 3 pamanmu Arya Prabu Rukma ya Bismaka. Lan sing pungkasan utawa sing wragil bocah lisan pura jenenge Ugrasena, ya aku iki Bratasena. Iya. Lah banjur duwe sedya kang ngendi kowe munggah ana Gunung Saptarga kene? Kosik. Sak ngertiku wong tuamu kekarone iki priyayi sing nengenake babakan tata krama. Weruh ing Subasita lan ora ninggalke sing jenenge Yudanegara. Ning nyatane kok mudhun ana anake lanang kenang apa kok ora bisa tata basa sing prayoga he Bratasena. Ketitik bareng kowe wis weruh dhewe mbok menawa ta kowe iki ponakku. Ning kenang apa kok kowe ora basa? Kowe isih ngoko nyang pamanmu aku Ugrasena. Karepmu piye Bratasena? Wiwit cilik mula aku wis ora bisa basa marang sapa wae. Merga aku ora bisa basa yen kowe ora trima arep nesu-nesuwa wani apa piye? Weh, adalah. Osik ta. Dadi kowe iki pancen ora bisa basa. Ora. Siji basa ping pindho sembah dodok Bratasena uga ora bisa. Oh iya. Pancen lagak lagon lagiamu kaya ngono bener. Bratasena, piye? Kowe wani tak du perang? Wani pira kancamu? Lho. Musuhmu itu aku, ha? Piye to ki? Kowe dudu musuh aku ning dadi jagoku makili kasepuhan negara Mandura. Kang bakal ditandingake kelawan jago Kanoman Sengkapura ya kuwi Patih Suratri Mantra. Kowe wani apa ora Bratasena? Aku ora tau duwe rasa wedi. Waton Bratasena isih lumaku ana dalaning kautaman lan bebener bakal tak kurbanake nyawaku nganti tetese getihku kang pungkasan. Bagus. Kendel tenan kuwi Bratasena. Pancen wis sak trepe yen kowe mbelani bumi Mandura. Merga ibumu kae wutah getihe ya saka Mandura. Mula saka iku ora usah dadak kesuwen. Ayo tak kanthi ana alun-alun Mandura. Belanana wong Mandura jejekna kautaman kanthi sirnaning Angkara Murka, Ratu Sengkapura, Kangsa Dewa sak patihe Suratri Mantra. Manut, ayo tak gandeng tanganmu le Bratasena cah bagus.
Mriki paman. Yeay! Bima wang-wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkoro gadanira mubat mabit ing Paman Ugrasena pripun nggih kasepuhan nagari Mandura pun entuk jago sampun ger sampun punika ingkang wonten wingking kula menika sapa jenenge paman kula aturi ndangu piyambak ger wong gedhe dhuwur ireng sapa jenengmu Edian lagi ngereng wis kaya gempa bumi takon karo aku ya sapa jenengmu Bratasena aranku endi jago Sengkapura sing jenenge Suratri Mantra arep apa arep tak nggo gatheng ndase biangsat elek wis to sik to Werkudara sik aja lagi-lagi wis panas aja mancing swasana Bratasena sabar sabar mangsane apa ya sekti-sekti dhewe ora ngerti jagoku saka Sengkapura sing jenenge Suratri Mantra duwe kasekten sing luwih pilih tanding jroning jurit rak yo ngono to paman paman Suratri Mantra rak yo ngono to paman malah turu wonten dawuh napa ngger malah turu piye to wis pethuk musuhe arep tanding kok dadak keturon iki lho ayo rugi nek bayar no wis kadung arep tanding ketemu musuhe kok keturon nganti isuk pisan Lula mboten turu kok. Ora turu mboten kok. Paman Ugrasena kados pundi nggih? Kiblat 4-5 pancer wis lak pengen ngerteni kaya ngapa to gayenge, kaya apa to ramene, kaya apa to regenge. Aton-aton jago ana ing alun-alun negara Mandura iki mengko. Inggih nggih. Kersane langkung kayang totoan. Pripun? Totoan. Nggih. Totoanipun napa nggih? 100 yuta wantun. Wantun. 1 miliar wantun. 1 triliun wantun. Dipolke pisan bur manuk. Bur manuk niku tegesipun napa? Bur manuk niku upami jago saking Mandura si Bratasena sing kalah ana sajroning adon-adon jago manungsa menika. Kanjeng Rama Basudewa kudu lunga saka negara Mandura tanpa gawa bondo sepeser wae. Kosok baline menawi jago kula sing kalah aja ta mung bumi Sengkapura, gulu kula badhe kula udhokaken. Pripun? Pripun?
Piye Bratasena? Iki tataane negara kowe wani apa ora Bratasena? Wani ya. Yen wani aja wedi-wedi tak patenane jago saka Sengkapura. Yakin? Yakin. Pripun paman linca-linci? Nggih, wantun ger, wantun. Tataane negara lan nyawa. Nggih. Wani, wantun, wani, wantun, wani, wantun. Bagus. Yen to pancen kaya mengkono rasa dadak kesuwen. Enggal tata jagone diunggahane blabar kawat janget cerencang. Nggih, nggih, ngestaken dawuh. Ampun blenjane janji lho nggih. Tataane negara lan nyawa. Nggih. Go. Tapak asta tanda tangan. Napa niku? Setempel. Mergo jaman sakniki niki nek mboten disetempeli. Oh, Paman. Munggah blabar kajanget senencang. Bah. Hey! Mbah Lami. Nggih. Sampeyan sing bagian nyumet dupa. Pripun? Kira-kira jago kula menang napa mboten? Piye bimbingan sampeyan, Mbah? Nggih, nek manut kula Patih Surantri mantra kedah perange ngadhep ngalor. Sebabe kudu ngadhep ngalor niki Nagadina nembe teng lor. Malah nembe jagongan kalih Nagasari barang. Kira-kira menang apa kalah? Nek hitungan kula niku hitungan 6. Mesti akeh menange. Hitungan 6 ki piye? 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang, 6 menang. Oh, niki mbok ijol rokok. Lah napa to ndelok repot barang nyapa to. Ditampi niki nggo ijol rokok. Lah ngene iki aku malah sungkan lho, Dak. Ditampi napa mboten? Kersa napa mboten? Lah ya rezeki no sapa to sing nolak. Mang dongake menang unggul curite Patih Surantri Matra. Nggih. Menang karepmu bosok ya karepmu. Penting entuk duit. Jare kandangane nek cah anyar iki sapa jare? Satu seket mosok ora gelem yo mboten. Sakniki niku napa-napa pun mundhak. Alah barang rakulaan lho. Ndang lho ya. 150 ya. 150 sahen bodine nggih pun. Lah dialah.
Kok diluk to, Mbah? Anu awakku ora tek fit iku. Awakku ora tek fit. Kok nggur mak klik-klik ngono tok. Sok nek aku duwe dhuwit neh aku tak rene neh ya yang ya. Mbah hati-hati. Dah. Sik lali. Tuwek meh mudare pulahane. Gatel kabeh. Hei! Rekata Dyan Bratasena kampuh poleng bang Bintulu adi sarira ngawula dumangka dek wak simbar Jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lu maris. Sapa nu mau jenengmu? Bratasena. Bratasena. Tepungne ya aku Suratri Mantra. Suratri Mantra karepmu ora yo karepmu. Bah. Angel tenan tuturamu. Tasena. Po. Aku isih ngiman karo kowe. Kowe isih nom, isih dawa jangkahmu, isih jembar kalanganmu. Kowe ngalao, kowe nungkula. Yen kowe gelem ngalah apa wae penjalukku bakal tak turuti. Kowe njaluk derajat pangkat apa wong wedok sing model piye tak turuti. Waton kowe gelem nungkul ngakoni anak Angger Kangsa Dewa sing bakal dadi ratu ning negara Mandura iki. Cangkemmu menenga. Blabar kawat janget sing nencang ora papane wong nyang-nyangan. Anane mung wani apa wedi, urip apa mati. Dian kendel tenan kowe. Ya ngejak pirang dina ladene kowe Gus. Kelakon geget siung pengapit bialiaran hancur pecah dasmu kowe. Gede tenan kowe.
Tampan papan. Oh, hai. Oh, hey. Hey, ha, hit, ha, hey. Oh, ha, hey, ha, boy. Oh, ha, oh, hit, hai, ha. Hey, hai, oh, sit, hey, amro, hey, ho, hey, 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 ôi, đây, hey. Ê ê hê à à hà ê ê hê à à hà ê hê hà ê ơ ê ơ hà hà ơ ê ơ ơ ê ơ ê ơ ê Ah! Oh! Hey! Bratasena. Tangiya Bratasena. Kowe aja kalah. Kowe aja kalah, kowe aja ambruk. Iki tataane negara Bratasena. Ngombe. Ngejak lunga adoh ra mampir warung blas. Kowe maju Bratasena, ndang enggal maju Bratasena. Ngosik, Pak Ngosik, ngenteni bel. bele wis muni Bratasena. Ya, aku tak maju. Ya. Khususon Bratasena menang Al-Fatihah. Oh! Hey! Tai! Hey! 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 Waduh! Hey! Oh! Wait! Ah! Hey! Ah! Ah! Tuyung! Hey! Ah! Wait! Wait! Ah! Mutiar kowe.
Mudar. Prataruna angudya Sanes karo mongko saguning dumati marsudi aja nesu to lara ireng aja nesu gunane pisane sambada ora ana wujude kakang sing tega karo adine wedok ora ana wujude kakang sing tega karo sedulure nom apa meneh kowe jejering wanita kowe cukup ning Widara Kandang ya Nduk ora usah melu nonton adon-adon jago wujude adon-adon jago menungso ana ing alun-alun negara Mandura ngono wong wedok kok dikerangke ngene omah aku yo pengen nonton to kaya ngapa gayenge kaya apa to regenge ana alun-alun negara Mandura mesti ndak oleh iki niya to ya kowe iki wong wedok mengko nek ana bobol boroting lelakon kakangmu yo melu sedih kakangmu yo melu susah kowe ning omah wae ning alun-alun Mandura kae tontonane wong-wong dewasa, tontonane wong-wong gedhe 18 plus. Mikum. Mikum. Sapa neh iki? Wonten undangan genduren. Apa undangan genduren aku titip mboten angsal mengki seneni Pak Mudin jenengan udah sampean piyambak udah sampean piyambak mboten angsal titip ora entuk titip mboten angsal kula tenggo mengki ini umur 10 menit kok pokoknya penting mangan ngoten lho sing penting niku mangan ndongane mboten penting. Lah kok kowe acara genduren nek kelambimu kaya ngono benik kula pun pedhot kabeh. Jarik mawon kula sambung lho. Ya wis, rono. Tak susule. Nggih, nggih. Masa iki kula tenggo nggih. Ya, ya. Heeh. Aku engko nyusul nggih. Aduh, ngajak danduk. Oh, damput. Ya. Kowe ning omah wae ya. Mengko tak gawani oleh-oleh ingkung. Panganan ingkung slametan ki mambu donga, rasane luwih enak, rasane luwih ngrasa. Aja ning ndi-ndi. Mamas tak genduren. Aja lunga tenan lho.
Andane angel men. Mumpung Kakang kok krasana lunga, aku tak mbrobos lewat pawon mburi. Aku tak nulis surat wasiat. Kakang Kokrasana, aku metu, aku lewat mburi pawon ana ing alun-alun negara Mandura. Adimu kepengin nonton adon-adon jago menungso. Wis yo, Kang. Aja goleki aku. Tasya. Iki tak gawake ingkung. Ya. Ingkung slametan kanggo adikku sing tak tresnani. Kowe ning ndi? Iki lho, Nduk. Lho. Ning ndi kowe, Nduk? Apa iki? Wacane. Kakang Kokrasana, aku adimu Bratajaya mbrobos lewat pawon mburi. Mergo aku kepengin nonton adon-adon jago ning alun-alun Mandura. Edan, kowe budal tenan, Nduk. Arepa dikaya ngopo lan kepiye kok krasana arepe wong mentalan, arepe wong kejem, arepe wong kereng. Nanging yen nonton nyawang adine wedok kelebat mlayu dhewe tanpa kanca mapan alun-alun Mandura iki mesti rasane kuwatir, rasaku wasumelang. Arepa ndelik ning lak-laring naga tak susul kowe, Nduk. Lorereng Bratajaya manik. Dukar-dukar, andong-andong mandek, dukar-dukar, andong Pak Supir yang sedang bekerja, mandek. Pripun Sang Dewi? Luh, iki Kang Bilung. Nggih, kula sakniki pun dados supir dukar. Apa wis ora manjak? Pun mboten, pun dipecat tak kula. Lah kok kowe saiki ora nabuh kok iso tuku dukar, iso tuku andong sing ngono apike. Niki kula modale nggih rekoso. Mbok modal ya apa mara tuwa kula racun. Nggih ta? Warisane kula dol, kula tukokne andong. Kok ya kejem menangke no. Jenengan badhe tindak pundi menapa? Sik to, takonmu iki piye? Panjenengan iki lho badhe tindak pundi menapa? Ora sanggu menapa, aku angel nek nyauri. Panjenengan tindak pundi ngono wae. Nggih, tindak pundi alun-alun Praja Mandura. Aku terna ya Widara Kandang tumuju ning alun-alun Mandura. Nggih, mriku pancen wonten tontonan adon-adon jago menungsa. Kula niku ngeterne wit Widara Kandang, ngeterne pelanggan kula, wong kula. Widara Kandang mara teng alun-alun Mandura niku pun wonten nek wong 15.000. Akeh men nggih. Tukane suket pira? Pripun? Tukane suket pira? 10.000 larang men momo tak nyang 7,5 piye. Mboten saged. Sakniki napa-napa mundhak pun dipasne mawon. Pira? 5.000. Pripun? Ya nek ngono nya 5.000 nggih. Nah, jenengan numpak niku andong kula, dilman kula penak niku. Iki mlebu kene bolongane ndi ya ampun. Nggih niku. Ya ampun aku kecepet, ya ampun aku kecepet. Sakit mboten? Enggak kok.
Kecepit napa nih tangane? Kadang ada tak emut emang. Lah numpak yen. Sing kuwi banter kaya iki ya. Sumuk mboten sumuk. Ora kok Kang Bilung nggih. Nek sumuk niku asine dikake. Nek kurang adem iki andong tak lebokke Indomaret. Pun nggih, arep tekan nggih. Oh, palaran sik. Oh. Keparat si murang wani tanding klawan ora kena sina benteng kowe Bratasena mami iki satriya lit nuwe pecak pirang dina tak ladeni kowe Bratasena Jayeng Palu Gonsap Yakti apa siratan ajre sing ngelena praktek katokno budinira tokno kabeh kaprawiran lan kadigdayanmu Sena sira mesti bakal lale Satria Abyu obat remangarso oh ta oh ta Hey! Ha! Oh! Wah! Ha! Oh! Ah! Ha! Wood! Wah! Hey! Wood! Wah! Wait! Wah! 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 Hey! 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 apa Hey! Ah!
Waduh, Paman. Paman ora ndukumono kowe tumekaning pati, Paman. Wah, Paman kok Kangsa Dewa ora narimake lelakon iki. Bratasena. Jagone kalah, botohe sing maju bangsat. Amuk-amuk Suramrata, Jayamrata imbang-imbang. Ayo Bratasena. Jagone mati, botohe sing maju. Aja to mung kowe, Kakrasana Narayana anak delikan kon maju ngadepi Kangsa Dewa. Tak sampurnake nyawane, sisan kelak jongking palengane negara Mandura. Basudewa kon ngadepi Kangsa Dewa yen ora Sopo ki kok cuantik men. Iya, ya. Tek enek wong ayune kaya ngene. Rambute ngandan-andan, alise nanggal sepisan, mripate blalak-blalak. Idepe tumenging tawang lambene lambene tipis ndahne nek dicokot iso muni mak. Wayudarane nyengkir gading ora kegeden ora keciliken. 36 lah. Jian sempurna. Peyan sapa, Nduk? Piye? Jenengmu sapa no? Bratajaya ya lara ireng. Kowe sing tak goleki. Kenalkan yo. Ratu Sengkapura Dipati Baswara Kangsa ya Jaka Maruta. Kowe yen sesandingan karo aku ora orane tumibaning parang curi ning bakal tumibaning kasur babut. Tak pek bojo ya. Bojo ki panganan apa? Bojo ki tegese kanca urip, garwa sigaraning jiwa, mangan bareng, lunga bareng, turu bareng. Yek jismo. Rupamu kaya barungan ngono. Aku cek pengen dolan karo kanca-kancaku. Gerange semono dolanan apa, Dik? Pasir tak unduk-unduk, tak sikut terus tak uyuwi. Wong wedok Krubyuk Kabotan Pinjung mula rasa dadak kesuwen. Kowe kudu manut dadi bojoku. Aku wis gandrung keyung-yung karo kowe. Bratajaya. Arep ning ndi kowe? Wong lanange malah saya kedanan nek sing wedok ngemoi, malah kaya entuk tantangan. Nek jual mahal ngono malah kaya dicengkrak-cengkrakne kangsa. Delikane tak tututi. Aku tulung ana yo, Kang. Wis tak omongi to jane. Kowe iki ora usah melu ning alun-alun Mandura. Ya sapa to sing ngerti nek kedadiane bakal kaya ngene. Sing nggodhak kowe sapa? Sapa mau jenenge Kangsa ngono lho.
Lali aku jian cis jijik. Jijik piye? Lah nyawang aku tekan pucuk rambut nganti jempol sikil munggah mudhun bareng tekan dada ngono mandeg sawi ngono. Nek nyawangno karo mripate dikiyer-kiyerne sisih, irunge dipekrok-pekrokne ngono. Jan guilane jembri kan. Oh, Jan. Aku tulungan aku arep dirabi, aku urung pengen rabi, aku cek pengen kuliah, Kang. Kali wak dadak kali. Iki bocah bule Kokrasana. Endi adimu Bratajaya tak peke bojo? Timbang adikku mbok pek bojo luwung tak pakake kirik. Weh, dia aji kirik timbang aku. Kowe ngekekne Bratajaya apa kowe tak pateni? Nyoh, rasakno iki. Antemo. Basudewa Sawangen, anakmu wis tak ringkus kekarone. Anakmu bakal tak blendase ning ngarepe matamu. Angsa dewa, aku gelem mbok pek bojo ning kakangku kekarone sing tak tresnani luwarana. Kuwi kakangku sing ngopeni aku wit cilik, kakangku loro padha tak tresnanine kabeh. Kowe kelakon dadi bojoku ning kakangku, aja mbok pateni. Aja mbok mateni. Nek Kokrasana Kakang Narayana mbok luwari, kowe engko tak paringi. Iki lho. Kuwur penggali sang Kangsa Dewa dupi mulat sumilak ing jarik dasare wentise putih. Kuwur sing dadi pikirane lena ing kaprayetan lahir batin krida sang Kokrasana dalah Narayana. Gya anget dalaken Kyai Nenggala dalah Kyai Cakra Baskara. Ngener janggare sang Kangsa Dewa butul walikat gugur sang Angkara Murka.
caritaning satriya linuwih kang maredi mring kautaman tan pegat mring pangestine anak anungane Ndita bisa mikul dhuwur mendem jerasmane wong tuwa Kakrasana. Bungahe Basudewa prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Anak-anak wis padha kumpul ana Praja Mandura dina iki. Sumurupa Kakrasana, bapakmu Basudewa iki wis titi wancine lumengser keprabon saka Praja Mandura. Krana umurku ya wis tuwa. Rina wengi sing tak gegadang ya mung jeneng sira Kakrasana, putra pambayun kang pancen wis tak tata bisa jumeneng Nalendra ana Praja Mandura dina iki. Dina iki uga kowe bakal tak wisuda dadi ratu ana Praja Mandura. Mangke riyin sumela atur Kanjeng Rama. Nyuwun sewu Kanjeng Rama. Mboten ateges Kakrasana mbadal dawuh Paduka Rama Dewaji. Namung panginten kula dereng cekap sangu kula anggenipun badhe nyulih paprentahan Paduka Kanjeng Rama. Kula rumaos maksih cubluk balelu taksih tuna ing reh kawruh kaprajan. Kamangka sipating Nalendra punika kedah saged angayomi sedaya kawulanipun tanpa bedak-bedakaken setunggal lan sanesipun. Nyuwun sewu keparenga kang putra nyuwun inah kowe njaluk wektu lakar kasinggihan kang putra nyuwun wekdal setunggal warsa utawi setahun kagem nata batin kula supados ing taun ngajeng saged mimpin bawat pemerintahan negara Mandura sampun ngantos gosong manah kawula menika Kanjeng Rama. Kara-kara bumi langit gonjang kanjing ora kobah kang pratala lindu ping 7 sehari. Alhamdulillah wa syukurillah. Wala haula wala quwata illa billah ma ba'du. Mas Gareng. Piye, Tru? Dik Bagong, napa celuk-celuk?
Jam 2 punjul seperapat manut janku. Banjaran Kokrasana dadi ratu. Nggih. Mengke saged disambung malih bibar season gara-gara ingkang dakon monggo ngaturaken sedaya wigatine napa aku Mas Garing Dik Bagong sowan Ngabiyantara sak rombongan mapan wonten ing mriki. Ngono. Lan sing ora lali sing boten lali inggih menika ngucapaken syukur marang Gusti Kang Akarya Jagat. Ngono ya. Gusti Kang Akarya Jagat Allah Subhanahu wa taala merga la ing sakartum la azidanakum bala ing kafartum inna adzabil syadid. Artinya apa, Mas? Sok-sapa sing seneng syukur marang Gusti Allah nikmate bakal ditambah. Lan sapa sing kufur ora gelem syukur marang Gusti Kang murbing dumadi entuk siksa sing amat pedih. Ngono lho ya. Nggih, inti dari bersih desa ki apa jane, Tru? Inti dari bersih desa ya kuwi cekak cukupe nyukuri nikmating pangeran kang wis dilimpahake marang para warga masyarakat khususon kang mapan wonten ing desa Patian dalu sak mangke. Ngono. Banjur carane syukur ki jane ana pira Mas Petruk? Aku adimu njaluk katerangan ngene, Dik Bagong yen ora kleru anggonku sinau. Carane manungsa syukur marang Gusti Kang murbing dumadi kuwi ana papat. Ana papat. Apa wae le? Kapisan nggih menika lisan upami agamanipun Islam nggih menika ngucapaken alhamdulillahirabbil alamin kados ngaten. Oh ngono. Syukur marang murbing dumadi atas nikmat-nikmat yang diterima. Kuwi cara nomor 1. Cara angka 2. Angka 2 nggih menika kanthi sujud syukur nempelaken bathuk wonten ing bumi merendah di hadapan Tuhan yang Maha Esa. Ngono. Kanthi maos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Menika cara ingkang angka 2. Angka 3. Angka 3 nggih menika kanthi tindakan. Jarwanipun menapa tindakan menika inggih menika carane nyukuri, nggih nindakake apa sing dadi kewajibane sing diperintah karo pangeran. Lan ngedoi apa sing dadi larangane pangeran. Oh ngono. Salah satu menika nggih supados caranipun bersyukur nggih kanthi ngaten menika. Bertakwa. Sing pungkasan nggih punika nyenengke wong liya. Iso uga dana rasa, sedekah, lumantar dhuwit, lumantar nyenengke atine wong liya niku nggih pun sedekah. Ngono. Mboten kata lumpen, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kunjuk marang sapa wae? Dik. Kunjuk marang setunggal nuwun inggih punika Bapak Lurah Pak Lestari utawi nami jangkepipun Pak Budi Lestari, Pak Ketua Panitia Pak Mas Yuri. Aja lali Jaga Tirta le. Nggih. Wau nggih pun ketemu wau sonten Pak Suyanto niku kancane bapak kula. Oh, Pak Suyanto Jaga Tirta. Nggih. Ya. Lan sedaya panitia ingkang ikut andil atas kesuksesan event pagelaran pada malam hari ini lan sedaya warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Desa Patian. Petruk saking Mas Trip sowan malih ing season gara-gara menika. Matur nuwun ingkang sampun percaya pitados dumateng Petruk Garing Bagong saking kita Mas Trip. Gelar kelir gantung gong. Atur kagunan paring lelipur hiburan dumateng warga masyarakat kang mapan wonten ing Desa Patian. Ditongakne terus dongake. Muga-muga Desa Patian dadi desa sing baldatun thayyibatun warupun ghafur. Gemah ripah loh jinawi karta tata raharja murah sandang lawan pangan sinaket ing kamulyan tilebena saking bencana alam. Allahumma amin. Iki ana sing kirim layang neh, ana sing kirim Pak Margono lagi iki nyuwun cak. Nutuke lakone Sedawa Mas Gareng. Ayo Truk tak derekke.
Lah ing kono ta wau. Risang Kakrasana mintar saking negari Mandura ing sedya. Ing sedya arsa ngupadi kawruh nambah ilmu babakan olahing kaprajan kagem srana sangu kinarya madeg nalindra wonten ing negari Mandura. Risang Kakrasana madeg pandhita mapan wonten ing Argasanya peparap Wasi Jaladara. Sarta palwana ting ranu Tersing karsanira dene kanyun manis lira Gusti Yayi Permadi, kula wonten dawuh Kakang Mas Narayana. Ayo, siadi ndak kanthi tumuju marang pertapan Argasanya. Kakang Mas Narayana badhe manggi sinten dhateng pertapan Argasanya. Yayi, pun Kakang bakal methuki kengraka ya kuwi Kakang Mas Narayana. Kakang Mas Kakrasana merga ing sakmengko ing pertapan Argasanya. Adeg pandhita peparap Begawan Wasi Jaladara. Bakal ana babakan kang rinumpaka marang Kakang Mas Kakrasana ya Wasi Jaladara kanggo srana besuke Kakang Mas Kakrasana bisa dadi ratu ana ing Nalindra mekaten Kakang Mas. Iya, ayo ndak kanthi ndak gandeng tanganmu. Kyai Semar Badrana aja negake lakuku Permadi. Kyai, nggih, monggo kula tut kuntat lampahing Sang Bendara, Den. Yayi. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lirikin canging alis risang maweh gandrung sabarang katulu yen ora sisih panduluku iki Yayi Narayana kang prapta ana ing pertapan Argasanya. Nun inggih Kakang. Siadi mestine mangerteni apa to kang dadi niat kang sarta sediane Wasi Jaladara adeg pendhita mapan ana ing pertapan Argasanya iki. Yayi, pun Kakang mung pengin menepne rasa
Mergo aku ngrumangsani dadi wong ki getapan. Manggan mara tangan. Mula aku kepengin meningne rasa, ngelus jiwa, nata rasa. Lho nggih. Sayektosipun laku punika boten namung kok ngemungaken menepaken rasa kemawon menika kirang Kakang Mas. Lah banjur prayogane piye Yayi? Menawi paduka Kakang Mas menika adek pandhita, kamangka pandhita menika saking tembung dipundi lan ditata dipundi ing solah bawane ditata ing reh pangandikane diniati dadi srana laku. Kakang Mas Kakarasana utawi Kakang Mas Wasi Jaladara kula aturi tapa ngrame mbebantu sapa kang butuhake bantuan. Lho, musik. Lah banjur ing ripak lungguhan iki apa ana sing butuhake bantuane Wasi Jaladara, Yayi? Wonten. Sak menika wonten ing negari Mandaraka Paman Salya kelangan geden-geden. Nuwun inggih punika putranipun putri nuwun inggih pun Dewi Erawati. Menawi Dewi Erawati sampun kaslametaken sinten kemawon ingkang saged nyelametaken Dewi Erawati punika saged dados garwanipun. Ning kula aturi Kakang Mas. Paduka mbiyantu Paman Salya anggenipun nyelametaken Dewi Erawati sampun ngantos diniati dipek bojo. Ning diniati bebantu marang sama samaning titah Gusti kang murbeng dumadi mangkono Narayana. Nuwun inggih lakar kasinggihan mekaten Kakang Mas. Lah banjur murcane utawa ilange Yayi Dewi Erawati kuwi mapan ana ngendi Yayi? Makaten. Kula menika rumiyin nalika meguru dumateng guru kula nuwun inggih Panembahan Begawan Padmanaba. Ingkang kula udi boten namung kawruh agal nanging ugi kawruh lembat. Miturut panggrahitane Narayana sakmenika Dewi Erawati sekaring kedaton negeri Mandaraka dipun cidra kaliyan Kartapiyoga menika Atmajendra Tirta Kadasar putranipun Prabu Kurandageni Kakang Wasi Jaladara. Ya, yen pancen mangkon aku bakal munggah Gunung Mudun Jurang tumuju mapan ana ing negara Tirta Kadasar nyelametake Yayi Dewi Erawati. Sinten ngertos pas ngepasi setahun paduka Kakang Mas kaju menengaken nalindra wonten ing negeri Mandura. Dewi Erawati saged dados prameswari paduka. Iya. Awit nalindra menika nggih kedah gadah garwa kudu duwe bojo, pemimpin iki kudu duwe bojo. Iya Narayana iya. Ning wanti-wanti weling kula lho nggih Kakang Mas. Tengati ampun ngantos diniati Erawati dipek bojo ning niate mbantu sama-samaning umating pangeran. Yo, aku budal njaluk pandongamu ya Narayana. Kowe sida ngrabi adik kula Ro Ireng ora? Kowe jare wis yang-yangan sir-siran karo si Lara Ireng. Kowe tresna tenan apa ora? Nggih. Tresna lahir terusing batin Kakang Mas. Ning ngono kowe kudu labuh dhisik. Serananipun kados pundi? Biyantunen Kakangmu Kakarasana Wasi Jaladara. Mbok menawa ana bobol barating lelakon, kowe melya tumandang Permadi. Nyuwun pangestu.
ana pawongan malang kadhak tujuaning negara Tirta kadhasar sapa? Brahmana saka Argasanya Wasi Jaladara. Aku Kartapyoga. Ayo wulungna Dewi Erawati. Wulungna balikna ana ing kraton negara Mandaraka. Ora idep. Kowe ora gelem minggat saka papan kene padha karo dene kowe mlebu kandang macan. Yen kowe tetep duweni niat arep ngrebut Dewi Erawati, musuhmu ora ana liya. Kejaba mung Kartapyoga ngejak pirang dina ladeni remet yati-awu kowe. Diamu kowe junjung tendang Nenggala. Wah, anakku Kartapyoga. Tresnamu marang Erawati nganti mbok totohi nyawamu. Sapa sing wani mateni anakku iki bapakne Dadakana. Nitik saking busananipun punika wujudipun Brahmana ngaturaken panuwun Sang Wiku sampun ngluwari kula saking tarungkunipun praja wonten ing tirta kadhasar. Iya. Dewi Erawati padha-padha. Sinten peparapipun? Aku Wasi sok Jaladara saka Pertapan Argasanya. Wis ora usah dadak kakehan gunem kang tanpa guna. Ayo enggal ndak kanthi bali mulih marang negaramu Mandaraka. Erawati.
Oh, Irawati. Pradata mirah ingsun prihatin pas pokong mijil tuhu dahat tanpa karya sangkang rinemakan Gusti wis dadi sumpah kang sarta prasetyane nata Mandaraka Prabu Salya yen ta sapa kang bisa ngluwari tarungku lan nyelametake anakku si Irawati bakal ndak dhawuhake kelawan si anakku Irawati. Irawati kowe wis luwar saka bebondo. Sapa sing ngluwari sliramu Nduk Cahayu Irawati? Kanjeng Rama mugi kawuningan inggih pawongan ingkang wonten wingking kula punika peparapipun Begawan Wasi Jaladara wujude Brahmana lakar kasinggihan mijil saking pertapan Arga Sunya Kanjeng Rama. Ora kok ateges Prabu Salya nampik marang panglamare manungsa ki ora nanging kekarepane ngatine Prabu Salya sing mengku anakku si Irawati kuwi sawijining nalendra elek-eleke ora nalendra ya wujuding satriya. Lah nek sing nyelametke anakku si Irawati wujuding Brahmana Wasi Jaladara kula wonten dawuh. Anakku besok arep mbok jak urip model piye? Kamangka pandhita wujuding Brahmana ki sing diudi mung babakan panembah, sing diudi mung babakan manembah marang Gusti kang murbing dumadi. Ora mikirake butuh, ora mikirake dhuwit, derajat kang sarta pangkat. Mula nyuwun sewu. Aja dadi atimu. Ora kok ateges Salya nampik ning bakal tak balikke marang si Irawati. Aku ngeman besuke yen si Irawati ki urip rekoso kedarang-darang uripe. Permadi wakar kasinggihan paman nyuwun sewu sajakipun dawuh pangandika paduka paman Salya mboten mahanani Sang Wasi Jaladara mboten karenan ing penggalih. Lah ya aku gumun Permadi kamangka tembungku iki mau medhang miring kok si Wasi Jaladara tanggap apa sing dadi kekarepane atiku. Paman-paman Prabu Mandaraka paduka kedahipun imut mbok menawi Gusti ingkang murbing dumadi menika mirsani umatipun menika mboten siji-siji mboten dipun bedak-bedakaken kenging menapa paduka paman Prabu Salya nyepelekaken dhateng Wasi Jaladara. Sak elek-eleke Wasi Jaladara punika ingkang sampun paring kawilujengan dumateng keng putripun Irawati. Nanging aku ora mentala karo nasibe anakku si Irawati yen besuke bakal urip kesurang-surang Permadi. Kowe mestine ngerti sing dadi kekarepanku.
Paduka kebangetan Paman Prabu. Paduka mboten mirsani kaninitra Pramana Jati mbok menawi Sang Wikuwasi Jaladara saking pertapan Argasanya kala wau. Nun inggih punika Kakang Mas Kakrasana Atmajendra Mandura Prabu Basudewa. Kakrasana calon Ratu Mandura. Nuwun inggih. Aduh, mati aku. Wah. Awit saka luputing panggrahitaku kutunging rasa cubluking pamikirku nganti aku tega tegel marang si Kakrasana. Suwawi Kanjeng Rama Prabu kula aturi nyuwun pangapunten dhateng Punwasi Jaladara. Ayo Irawati, ora usah dadak kowe adus, ora usah dadak macak, tak kanthi tumuju Praja Mandura Cahayu. Wah, kedrawasan. Larutta saking kutha Sagara-gala yen tanem utusa Sang Sri yen to Kakrasana ora madeg pendhita ana wong ngomong kaya ngono kuwi mesti jaman biyen tak kepruk bata cangkeme nyepelekke marang sesamaning titah ning sediaku nganti madeg aku pandhita kaya ngene iki ya menepke rasa kudu ndak latih rasa kesabaranku. Tur wae niatku ya ora ngrabi si Irawati ning sediaku mung tapa ngrame bebantu sapa kang butuhake pambiyantuan. Ayo sapa wae titah sak ngarca padha sing butuh bantuane Wasi Jaladara. Wasi Jaladara. Punika pukulun Bathara Narada ingkang tumedhak wonten ing Madyapada. Ya, Wasi Jaladara ya. Aku rene merga mangerteni kowe laku nindakake laku brata. Tapa ngrame bebantu sapa kang butuhake pambiyantumu? Tak ngono to? Nggih, lakar kados mekaten, pukulun. Dina samengko kayangan Suralaya butuh pambiyantumu. Menapa ingkang kedah kula bantu? Dina iki ana ratu gajah ngamuk punggung Suratamtaha. Kayangan didobrake, kayangan digawe pengiram-iram. Ratu gajah mau jejuluk Prabu Puspadenta, ratu saka negara Giriwedhar. Yen jeneng kita Wasi Jaladara bisa mbingkas karya bakal tak wenehi kanugrahan werna loro. Sirnakna, rampungna pakaryan iki Wasi Jaladara. Langing griya mangungkung kanduhan rimang ing Ratu Giriwedhar Prabu Puspadenta. Ayo iki pulasane sing nyaron iki. Kowe sapa? Jagone dewa wong Argasanya Wasi Jaladara. Bosen urip kowe wani karo Ratu Giriwedhar. Ayo. Ora gelem bali saka kayangan Suralaya. Kelakon
Kakrasana sing dadi musuhmu ya Wasi Jaladara. Weh, lah dalah ngejak pirang dina kowe. Galong pecah ndasmu. Tuduhna kasektenmu he Puspadenta. Ketiban Nenggala ilang nyawamu. Kakrasana, Wasi Jaladara. Aja kesusu mundak kesluru temahane kliru. Gajah kuwi aja mbok pateni mergo gajah kuwi bisa dadi kamukten lan kamulyanmu. Aja mbok pateni nganggo Kyai Nenggala. Bethoten ilate supaya ora bisa omong ora bisa kandha si Puspadenta kuwi mau. Wasi Jaladara. Wis mbok betrot. Sampun. Mbok betrot ilate ora iso omong. Kuwi lagi ilate sing mbok betrot. Nek liyane ilat mbok betrot kuwi lho nggih. Iki kena kanggo titianmu. Ya ta? Kowe dadi ratu, calon ratu ana negara Mandura. Gajah iki kena kanggo titianmu. Sira gandeng wis bisa mbingkas karya kanugrahan werna loro sing bakal tak paringake marang jeneng kita Wasi Jaladara. Kanugrahan menapa kemawon menika Bukulun? Siji, wujute ya kuwi busana kadewatan. Angka loro ya kuwi paringan tambahan asma utawa tetenger. Gandeng jeneng kita wis nyelametake kayangan saka bebaya, nyelametake nasibe para dewa. Jeneng kita bakal tak paringi tetenger Baladewa. Ayo. Ayo enggak tak dandani nganggo busana kadewatan. Lho nggih, Ulun. Ketok merabu ketok gagah pideksa kowe Baladewa. Wis pundhat anggonmu teteki, anggonmu laku tapa ngrame bebantu sapa sing mbutuhake bantuanmu. Baliya ning negaramu Mandura kowe wis dianti-anti para kawula agung bebrayan agung kang mapan negara Mandura Baladewa.
Gantya kang winuwes madeg ing negari Mandura. Prabu Basudewa nampi rawuhnya nata ing Mandaraka nenggih jejuluk Prabu Salya dabyang-dabyang petrek-petrek sarimbit kaliyan kang putri nenggih Dewi Erawati. Datan dangu nenggih praptanira Baladewa ya sang wasi Jaladara ingkang lumewat wonten ing pinggiring lepen ingkang bening toyane. Maling si cincin kuling jakune kluruk maling amelungi Matandane wancine wis saged encan Bintang panjerina mencorong wirhangajab Ing prosen ayo tumandang makarya Kumaling si cincin kuling jakune kluruk maling amelungi Matandane wancine wis saged encan Bintang panjerina mencorong wirhangajab Ing prosen ayo tumandang makarya Wela dalah. Punika Yayi Prabu Salya ing Mandaraka ingkang rawuh wonten repat kepanasan Praja Mandura. Nun inggih Koko Prabu Basudewa, kula badhe ambarongaken utawi masrahaken anak kula pun Erawati dumateng kang putra pun Kakrasana. Awit murcanipun anak kula Erawati nggih namung kang putra Kakrasana ingkang saged milujengaken Koko Prabu. Nun inggih. Katuran sumene sawetawis sakmenika anak kula nembe dados jagoning dewa Amrunah Satru Murka mungguing kayangan. Lah menika lho Kakrasana sampun timbul. Papantuk wahyune ngalah ya tumelah mangolah ilmu bangkit ing weladalah Kakrasana aku njaluk lumuntring samudra pangaksama merga aku luput tembung kurikala jeneng sira Kakrasana nyelametake anakku si Irawati. Inggih mboten dados menapa Kanjeng Rama Dewaji, tak pasrahke marang kowe anakku Irawati bisa dadi garwa Prameswari ana ing negara Mandura. Kanjeng Rama Basudewa kula sampun pinaringan asma utawi tetenger kaliyan para dewa. Niki punika pun Baladewa kinarya pusaka kula adeg praja wonten ing nagari Mandura punika. Syukur bage sewu ngger. Kae bojomu wis Hanyakrawati ambau denda Erawati.
Madeka Nalendra ya Baladewa jejeluka Prabu Anom Baladewa ayamana para kawula saindenging Praja Mandura tanpa mbedak-bedake siji lan sijine terusna apa kang dadi gaweane bapakmu iki lek mulyakna tentremna negara Mandura iki. Sing becik kena nggo tinulada sing ala kagel sanut laku ning jaman mugi-mugi lelakon saratri menika damel kaca benggala kita sami jumenengipun Sang Kakrasana Prabu Baladewa menika sampun patut amargi Prabu Baladewa sampun kathah lelabuhanipun mring para wargagung wonten ing Mandura sumrambahipun wonten ing jagat raya malah labuh dhateng kayangan barang pancen pemimpin ingkang sae menika nerusaken program-program boten ngrusaki program sing sampun wonten paripurna